tentang urusan duniawi, maka lihatlah orang-orang yang berada di bawah kita. Dina kepingin syukur nggone Gusti Allah temenan, pokoke urusan dunia nontok sak ngisore awak dhewe. Sing wis duwe mobil nontok, sing isih duwe sepeda motor. Alhamdulillah aku duwe mobil. Masa gak patek apik kaya mobilnya Mas Erik, tapi tetep ora kudanan, ora kepanasan. Alhamdulillah, daripada koncoku mung duwe sepeda motor. Sing duwe sepeda motor ya kudu alhamdulillah isih dikei sepeda motor. Tonggone koncone ora di sepeda motor, ngontel terus GL. Napa GL itu? Genjot langsung. Pokoknya sarapannya tambah akeh, tambah banter. Alhamdulillah. Sing duwe GL mau genjot langsung, yo kudu syukur nang gone Gusti Allah. Isik duwe GL, ana kanca, ana tangga, ora duwe sepeda motor, ora duwe GL, ning ndi-ndi mlaku ae. Ning pasar mlaku, ning Delta Sari mlaku, ning Semambung mlaku, ning ndi-ndi mlaku, sebab ora duwe sepeda motor, ora duwe GL. Enten ngoten niku. Enten tiyang ndugi kita iki. Sing isih kuat mlaku ya tetep alhamdulillah, ning ndi-ndi mlaku malah sehat, awake tambah sehat langsing pisan arek sing teko iku ya. Alhamdulillah isih kuat mlaku, daripada tonggone stroke pirang-pirang tahun ora iso mlaku. Alhamdulillah. Ari nak urusan donya, kita harus berusaha melihat yang di bawahnya agar semangat bersyukur, lesan ini gampang ngucap alhamdulillah.